Yo. Ayo. Habis ini nanti kita ke dangdut lagi. Ayo. Oke. Oh. Ayo. Penak ya, Gus. Enak, Mas. Ayo. Pemirsanya biar juga kebagian, Dek. Biar tahu juga lagu Jawa ya, Mas. Nah, gitulah kira-kira. Sus, monggo. Mas Ali. Kayak piring. Aja semangat. Bablas ke rondo kempleng ya, Dek ya. Buat Ibu RW nanti rondo kempleng. Bu RW goyang Bu RW. Karo aku
diajak HE gitu ya Mas? Ada. Siapa ya? Gue. Eh, Tuh kan sudah kan? Tuh. mau kan kono wis kene wis aku krung. Nanti. Nanti. Sama Bu RW. Baik, Ya. baik. Oke. Aja Heh, semalang bagus terasa keinginan Juga Om Mugiono, selamat sore. Asik. Ora suwe Rondo Kempleng. Ayo. Monggo Ibu RW Rondo Kempleng monggo. ing sisihku Bu RW ayo yo ya semoga lekas sembuh ya Bu RW ya
patek penting monggo Ayo kita coba bocah gunung dulu ya yes. Mas ya. Lo ae yo Ayo Mas. hey sur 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 Enak ya Egone bagus op Nadyan aku bocah gunung Sabengat gunungku Ora bisa kate kanggo bisa asik deh Jago oh penake rek pancen isih ra kelingan nggih sliramu ra orene yen bakal gelakon kepisah titik Mas. Diucapkan selamat datang untuk bapak-bapak yang ganteng-ganteng ini ya Mas yes. ya. Nah ini dari mana, rombongan dari mana Mas? Ini rekan kerjanya dari Bapak Tuan Hajat kayaknya Mbak. Oke baik. Nanti Dari security Podomoro. Oh iya. Layak kok gagah-gagah ya Mas. Setara kabeh kayak gue. Kayak gue lah. Anu lemak nasi iki lho, kene lemak nasi iki dadi security. Aku juga enak sih lemu Dek. Apa? Gue lemu banget aku. Apa jentik? Anu lho iki lho. Ayo. Apa kowe ra kelingan? Lo asik. Siap.
tak detungsor. Hehe. Apa kowe ra kelingan Bapak Atam. Bapak Atom. Atam po Atom. Bapak Atom. Iya. Iya Pak Atom. Matur sembah nuwun Bapak Atom, mudah-mudahan banyak rezeki sehat selalu nggih Pak nggih. Heeh, lagu kedua napa niki Pak? Lungi Tengah Lungi Tengah Asmara. Lungi Tengah Asmara. Nyanyi piyambak apa dinyanyikan? Oke, baik. Oke. Tekan ngendi? Sabda Pandit.
campur sari lek gayenge kaya ngene to, Kandhane Mas. kok Dek kan mang kok topo. Lah iya, Bob. Iki pimpinane sinten, Mas? Pimpinane koordinatornya beliau. Oh iya. Nganggone beliau saiki. Beliau saiki. Nah, beliau. Mas, disoteng tolong, Mas, disoteng, Mas. Nih, koordinator. Bocah kok gede dhuwur, gede dhuwur. Ngono kok ya. Aku batin lho padahal. Piye? Malah mbok omong. Lah yo gede dhuwur kaya MC-ne. Heeh. Putih untune. Aja. Ayo. Sabda pandita. Yo. ngrugekne pemain. Iya, iki saking semangate campur sari metu, Dik. Kandhane. Janjane kowe neng ngendi? Lah kok gelagat sajak nyobriyani. Ate koso jono kowe lunga karo wong liya. Ya, Bu Gusti. Ayo, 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 ayo.
mendadak do semangat ya nek apa to jan iki? Campur sarine muni. Oh muni. Campur sarine muni. Siap, oke baik. Nggo hiburan, Dek. Heeh. Kita semua di sini. Janjane kowe